mumpung durung ana sing ngerti kahanane atmajaku mundhak bebanger asmane Prabu Bryudrata kene anakmu tak buwangi ana sajroning alas pelem pertangga jiwa Pukulun pancen kapara nyata lho la lajeng punika gandeng cenengipun menapa pelem pertangga jiwa kalian kula ingkang dereng gadah momongan punika Pukulun Bryudrata kula wonten dawuh pelem pertangga jiwa iki ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa pelem iki gawanen mulih gawanen balik ana ing negaramu Praja Magadha sakwise mangkono garwa kita sakloron kinendahar wujuding pelem pertangga jiwa iki mau kanthi cara mangkene muga-muga apa kang dadi sediamu Bryudrata bakale kasembadan garwamu sekarone bakale ngandhut wujuding jejabang bayi garwamu sakarone bakal nggarbini Bryudrata waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun dene paduka Pukulun Narada sampun ngudananipun apa ingkang dados panyuwun kula pun Bryudrata ya aja slendra sing dadi rasamu Bryudrata mara gage tampanana wujuding pelem pertangga jiwa iki aja suwe-suwe aja kedlarung-dlarung anggonmu malah ning ana papan iki Baliya ana negaramu Magadha Bryudrata ngestakaken dawuh kemareng nyuwun pamit Duh Pukulun aduh Bathara Gung amurwa bumi
prasasat kadidene angentosi sileming palwa gabus kumambang ing watu item angrantu dhateng rawuh paduka sinuwun sakmangke sampun katingal kondur wonten praja Magoda tobat kula keng rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi konjo sinuwun iya garwanipun Kakang Pongayu wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestuning sun tampanana Retnadi lan Retnadati kula pundi dadosa jecimat paripih kula pundi andayanana kasantosan kados pundi sinuwun anggen paduka nilar praja menika sampun antuk damel menapa dereng mahasing asepi meminta mring kamurahaning Jawata wis yayi antuk pamujimu pun Kakang mus kasembadan nalikanipun Kakang nindakake tapa brata mapan madyaning alas kedadak ana rawuh resi kaneka putra paring dedaharaning para Jawata wujud pelemper tangga jiwa saka dawing Hyang Narada pelemper tangga jiwa iki kinendahar garwaku sekarone Retnadi lan Retnadati ya kanthi pelemper tangga jiwa kang minangka dadi dedaharaning para Jawata iki bisa dadi lantaran Prabu Bryudrata ratu ing negara Magoda antuk nugrahaning Bathara wujuding momongan kinarya nerusake sejarah ana ing negara Magoda iki besuke yayi sapantuk wahyune ngalah giya dumelah mangolah ilmu bangkit mikat oreh mangukut kokutaning jiwa anggo yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepi hawa awas rarane ngatunggil ing menawi mekaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujuding pelemper tangga jiwa kala wau sinuwun. Tobat. Ampun kados mekaten lho. Kakang Mbok, kula menika inggih kepengin anggadhahi turun saking sinuwun Bryudrata Kakang Mbok. Yayi, si Adi kuwi garwa sing tinemu enom. Supaya si Adi aja nganti ndhisiki marang garwa sepuh kang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik Retnadati. Ampun mekaten Kakang Mbok. Menawi mekaten menika naminipun menang-menangan. Punika tegesipun mboten adil. Punika mboten adil. Nadyan paduka menika garwa ingkang tinemu ing sepuh adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah bebayani. Kula mawon sinuwun, ora aku wae. Kula kemawon, aku wae kowe sing nom ngalah. Wis. Aja padha rebutan. Sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha ndak tresnani lahir terusing batin. Mula
Pelemper tangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu sakloron. Yen pelemper tangga jiwa iki wis kok paro, pelem mau enggal daharen. Yen sliramu sekarone padha-padha garbinine tak kira iki mengko bakal luwih prayoga Nini Retno Dilan Nini Retno Dati. Menawi mekaten duh sinuwun kadereng raos kula tan bangkit pinambeng daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelemper tangga jiwa kala mau. Tobat. Kula aturi maringaken wujudipun pelemper tangga jiwa kala mau do sinuwun. Yo. Mara gage tampanana wujuding pelemper tangga jiwa iki Nini Retno Dilan Nini Retno Dati. Duh sodyaning sun Gusti welasa tasih aswase margya lara asmara rangu-rangu gong mangarang tiah paringa usada oh. Kancanging kang cinarita pelemper tangga jiwa kang amung sajuga binelah dados kalih peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro peleme sing lanang nggur siji sing mangan bojo loro jan kaya ning film-film kae. Nalika semanten pagedhonganing lampah putri kekalih wis garbini lumampahing wekdal sakedheping netra kedhep sapisan sak candra kaping kalih rong candra telung candra papat lima enem pitu wis ngancik wahyaning mangsa kala jabang bayi medal saking guwa garba ucap ana kaelokaning jagat bayi kang den lairake dening garwa kekalih mung wujud separo
mati aku. Oh. Sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun Kang Rayi Tadah Madana. Batobat sinuwun teka kedah kados mekaten lelampahanipun kenging menapa lairipun jabang bayi boten jamakipun manungsa limrah wujudipun namung sepalih-sepalih mekaten sinuwun. Wah Dewa, kula nyuwun pangayoman. Teka kados mekaten lelampahan ingkang kedah kula sandhang. Lelakon iki mesti bakal njejereng wirang marang asmane Prabu Briyudrata. Ing ngatasé aku iki Nalendra Gong Binethara ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujude mung separo-separo. Yayi, yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh, kawanguran dening para sentana praja, ora wurung ngomong bakale ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawase urip. Batobat. Lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane Atmajaku. Mundhak bebanger asmane Prabu Briyudrata. Kene anakmu tak buangi ana sajroning alas. Sinuwun, menapa paduka mboten badhe kami tegan dhateng putra paduka piyambak? Ikhlasno ya Yayi, ikhlasno. Atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendranipun Kakang. Batobat. Nanging punika putra paduka sinuwun. Wis Retna Dati wis. Ora usah kakean gunem kang tanpa guna. Mara gage anakmu wulungna aku. Tak buangi ana ing alas. Ora sudi Briyudrata duwe anak kang kaya mangkono. Tak buang ana tengah alas. Supaya tetep arum sing dadi asmane Ratu Magoda. Arum murah wangi jaran sari. Arum murah wangi jaran sari. Arum murah wangi
Prabanya Surya sumirat ing samudra miyang Wanadri jurang jeru Norasilum anakku senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah nanging sejatine aku banget ora negakake kowe mapan ning tengahing alas iki nanging iki mujudake siji-sijining sarana supaya ora kawanguran dening kawula sak magoda yen pancen iki mengko kowe dikodratake uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu mundhak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa oh Biyu aku Nyai Jara kang mbau reksa alas iki wiwit mau aku mambu ana wujuding getih ndak kira getih manungsa utawa getih menjangan kang mati ditubruk macan lah kok dadi iki ana wujuding jabang bayi iki dibuwang ana ing tengahing alas kamangka bayi iki wujude mung separo-separo biyu menungsa kok tegel banget kowe mbuwang marang bayimu ora sumbut karo gawemu senengmu ra jamak-jamak bareng bayi wis lair bayi ora salah bayi ora dosa kok buang sak enggon-enggon yo bayi iki bakale tak reksa bayi iki bakale tak openi gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo kowe tak paringi tetenger Joko slewah ya jabang bayi Putra Pandhawa tata Gatiwisaya Ngindriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Pancabayu Wisikan pagulingan lima Joko slewah sing dadi tetengermu aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe uga tak paringi tambahan jeneng ya kuwi Jara Sanda amarga ngempek eom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara senadyan wujudmu ora lumrah nanging aku ngerti karepmu lambemu wiwit mau klomat-klamet merga kowe wit-wit lair ora nyecep susune ibumu yo aku arep nyusoni kok ya wis ora metu
pentilku nek mambu mbako. Ya. Aku kepengin supaya kowe bisa dadi manungsa lumrah. Nang kowe bakal tak dusi nganggo banyu gege. Supaya age-age enggal gedhe. Sinartan aku bakal nyuwun marang sesembahanku Bathara Kala ya Sang Hyang Ludra. Supaya wujudmu kaya menungsa lumrah ya Nang. banyu gege nuwuh akad ing bebayu kasiran ing jabak bayi pampresati ing linaku sakti lahir uga batin kancare sang jara sado lalu diwasaning wanci Jaka Slewah ya Sang Jara Sanda den dusi kalian wujudipun banyu gege dadya dewasa gagah prakoso halamun cinandra gumricik solaing gegirisi